Mbak Diah, Ya, Mbak. Mbak ana galon ra sih, Mbak? Lah galonku entek i, Mbak. Mau diborong karo Lekton. Lah, entek. Ya Allah toh, Mbak. Aku ki lho, Mbak, muter-muter sak kampung golek banyu, Mbak Diah. Ra ono entek kabeh. Lah ki lek ten lek nggo apa to, Mbak? Tuku banyu semono akae. Apa ana hajatan? Lah lho piye to, Mbak? Wong banyu kerane kan mati to awit wingi. Jarene sih dhek arep dienggo adus. Hah? Gawe adus? Pamer. Lah ngaku lho, Mbak, ket wingi lho urung adus. Iki lho awakku spliket keringetan koyo ngene iki. Alah, wong sampean yo arang adus to, Mbak. Mbak, aku kita hemat, Mbak Diah. Ora kaya Lekton. Ora mikir liyane. Wong tanggane lho kesusahan banyu. Lah kok diborong kabeh banyune. Alah, wong sampean yo padha wae kok, Mbak. Sampean ki lho mikirke awakmu dhewe. Ya beda cerita, Mbak Diah. Aku lho ora tau borong banyu blas nggo adus. Kuwi jenenge rakus, Mbak Diah. Sampeyan ya padha wae. Ora mikir tanggo liyane. Yo sakarepku to, Mbak. Wong aku kan dodol. Mbak Tun ki to mbayare ki dobel. Kan aku badhe akeh. Oh, ngono to. Dadi sing mbok ladeni iki wong sugih sing do duit akeh. Terus sing model kaya aku ngene iki ora. Lho, lah jenenge wong dodolan, Mbak. Golek badhe ki sing akeh. Ora digedhekke utange. Urip ki kudune realistis ngono lho, Mbak. Realistis. Wong lagi musim krisis banyu kok. Wong sak kampung lho, Mbak, do kesusahan. Lah kok malah adus nganggo galon ki lho. Banget men. Lho, aku kan yo wong cilik to, Mbak. Yo aku njalukku badhe sing akeh. Ya wis ning ngono. Aku tak bali sik. Percuma aku mrene.